guys, assalamualaikum, shalom. Ketemu nih karo aku, sing wis biasa ketemu rasa bosen. Kayak teh sing abang bosen. Wis gak usah kenal maneh yo. Wis akeh sing kenal kan? Ojo ngono, Cak. Engko penontonnya akeh sing gak kenal. Walah ya wis. Kenalno jenengku Muhammad Febriansyah, biasa diceluk Primis. Apa iku primis? Priamistis. Guyon rek, sing bener iku pria misterius. Video vlog iki sing ditunggu-tunggu. Ya gak rek. Nah, ning video vlog iki aku bakal ngejamu kabeh mangan bakmi sing kamu kabeh pasti ngerti panggone. Wis rek, langsung ae Bruno. Nah, iki rek panggon bakmi jenenge bakmi Jogja. Panggone asri, adem, santai, digawe kumpul-kumpul. Yes, ayo nang mlebu rek. Nah, iki rek aku teko nang panggone sing ngerti menu aku dhewe menu. Nah, iki rek menue delok dhewe akeh maceme. A few moments later. Nah, iki rek panganane teko. Sadurunge iku aku gak mangan dhewe. Sali kan loro. Nah, aku bakal ngejak koncoku gawe ngancani aku mangan sing jenenge Firza. Halo Rek, jenengku Firzan. Aku bakalan ngancani Rizky mangan. Iki bihun nyemeke enak, terus bihunnya iki dipotong cilik-cilik ben gampang lak dipangan. Terus gunanmu ya apa ya? Bakmine pengen loh. Iki ayame yo mateng terus empuk sisan. Ambek gobise iki kriuk-kriuk. Dadi pas pangan ya. Oh iya, kamu penasaran nggak ambek bakmi Jogja karo karyawane? Iya. Nah, iki rek arep bakal wawancara karo Bapak Sularto, wong kepercayaan neng bakmi Jogja iki. Wis nang deloken video selanjutnya. Nah, iki rek bapake sing arep takon-takoni. Nyuwun sewu nih, Pak. Sampun pinten lami Pak nyambut damel wonten mriki. Nyuwun sewu pangapunten Mas, dalam menika nyambut damel wonten bakmi Jogja mriki. Nggih sampun lumayan dangu. Kan kalau rumiyin bakmi Jogja Trunajaya menika mapanipun wonten Jalan Trunajaya serakipun SD setunggal Diponegoro. Menika awalipun mekaten. Lajeng bakmi Jogja menika pindah dateng Jalan Kartini. Wonten mriku sekitar 3 tahun, lajeng pindah wonten mriki, wonten Jalan Tegasari menika. Nah, wonten mriki mulai bukakipun menika awal tahun 2011. Sampun lami nggih. Wis sampun alhamdulillah sampun lami. Mumpun cekap lami nyambut damel wonten mriki mesti wonten sisa lan remenipun nggih kan, Pak? Nggih menawi susah lan remenipun menika nggih menawi susahipun menika nggih terus pundi nggih
adese mboten wonten. Awit napa dalem menika nggih istilahipun dipun sepahaken wonten mriki wonten bakmi Jogja gitu. Terus nggih kali sederek-sederek ngoten saling guyub rukun gitu sareng-sareng nyambut damel sae mekaten dados mboten wonten susahipun menawi dalem. Menawi remenipun menika nggih awet dados keluarga bakmi Jogja gitu sederek-sederek mriki niku sampun sami remen sampun dados keluarga ageng bakmi dados mboten wonten istilahipun rasa susah ngoten mboten wonten mekaten Mas. Saged diceritani mboten Pak sisalan remenipun menapa mawon. Nggih menawi susahipun menika nggih wonten sekedhik-sekedhik wonten Mas. Nggih kula critakaken nggih menawi kadang-kadang menika sederek-sederek wonten ingkang nyambut damel kirang sae kirang pas nggih kula emutaken menika nggih susahipun mekaten. Terus menawi remenipun nggih kula piyambak menika sampun dangu wonten mriki dados saged ngemong kalian sederek-sederek ringsang-ringsang ingkang kathah menika dadosaken remen mekaten Mas. Nyambut damel sareng-sareng guyub rukun niku dalem remen Mas. Ngoten ya Pak. Nggih. Sampun nami nggih. Menu ingkang limrah kathah yang pesen punika punapa nggih Pak? Mungkin saking dahar utawa ombenipun. Nggih menawi menunipun menika wonten macem-macem Mas. Sepindah menika setunggal menika wonten bakmi godhog. Terus bakmi nyemek. Terus bakmi goreng. Bakmi goreng nyemek. Terus wonten nasi goreng. Terus wonten nasi ruwet mekaten Mas. Nah, ingkang dipun remeni ingkang favoritipun menika nggih bakmi godhogipun mekaten. Bapakipun piyambak paling remen bakmi punapa? Nggih menawi dalem piyambak menika nggih bakmi godhog mekaten. Nggih awit ingkang masak bakmi godhog menika dalem piyambak mekaten. Sampun punika mawon Pak Mas Ajri bangku nyambut damelipun. Saderengipun pangapunten lan matur nuwun sing kathah sampun nuwangaken wekdal kangge kula lan kanca kula nggih Pak. Nggih Mas, nggih sami-sami semanten iki kula Mas menawi anggen dalem ngaturaken wau wonten lepatipun ngen kula ngaturaken wonten klentang-klentingipun dalem nggih nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Sami-sami ya. Wis sampeyan ae dudu hubungane tapi video ya. Aku njaluk sepuro dan omonganku sing gak enak. Lan suwun pol gawe awakmu kabeh sing wis nonton video iki nganti mari. Wis gak usah kangen-kangen soalnya abot pendilan ae. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Rek, Ardi teko kelompok telu. Kenalno aku Amelia Maulidia, absen gangsal. Aku Muhammad Ridwan Ali Rahmatullah, absen 19. Aku Muhammad Sibib Jamsa, absen 23. Suwun gawe semangat video iki